no yuk mantap. Keren. Iki. Apa-apa kena diri apa nggak repot kok. Masa apa-apa sih. Ini. Yes lah. Kadang dari matang. Wong kena buru-buru piye-piye ini ya pangdah susu ra karuan. Tindang lap-lap apa sarapan ngarit selak panas kok. Megah iki rasa suwen tah. Nah, tonton gara-gara buat tinggal kue. Kue enak iki. Sarapan ngarit ya. Sini. Terus nanti kerjaan uang wedok kayak mau di tenono kita kerjaan gendang kok panganan kok asin kok yang ini gigi bumbunya dihapus sih. Kok tuker ngono. Wongnya sing ngelah kulup nang kono kae. Aku kok dilawan kerjane aku arep. Di tenono. Masak lho yuk mantap. Masa Allah, apa iki?